kudu. Mogol ndak? Sing mateng ora mentah ora lho, Kang. Mogol kok dipangan iki. Wis ngene, gaweke es. Ampun Es ah, Ndoro. iki mesake sempurna bayi. Ya penting nek kok babaran. Sing apik apa? Anget mawon. Tas susu napa? Lah wis kono Nggih, mawon. nggih, nggih. Ampun putih-putih nggih. Assalamualaikum. Aja suwe-suwe ya cepat lan kowe cebule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bangkok Roroyon. Salam taklim kula Ageng Bangkok. Tak tampa. Namung iki ganti aku. Kaijinan wonten ing taman paman. Ajeng pundi Kang Mas Sunan. Mas Sunan Mulya lagi gawe tindakan tumuju ning panti. Tindakan Ya. wonten ing panti ngerang. Monggo. Saka Murya. Iki kabeh tanggung jawabmu yen ana pambujine. Mula kanthi kuwi adep ana murid nggih. Maju. Maju aku cek akeh wedi. Wedi Kang. Wis lho. Mau guriku. Kalau guriku. Kene di. Ayo. Takoni. Ngomong Kang. Kang aku digelut Kang. Weh. Apa ger-geger abaris petis ngandhek marang lakuku. Tenan iki sapa? Aja kaget. Yen to para prajurit ana ing Kadipaten Buntar padha apa ger-geger abaris petis. Prajurit saka Kadipaten Buntar. Kang prajurit Kang. Prajurit Kang. Aku sing takon, kowe rasa kuwatir. Sajak mlayumu lonjong mimis. Tenane lagi ngoyak apa? Lagi mbujung kelawan bendaraku. Mergo apa? Bendaraku dibradat salah sawijining pawongan. Yen ora kleru, pawongan kae liwat ana ing papan kene. Apa kowe mangerteni? Ora kleru nggonmu nyawang. Bendaramu putri kang aran Roroyono. Bener. Liwat ana ing papan kene malah kapara sing nggawa iki Gusti Patih Maling Kentiri. Lho, sesembahan. Bener. Saiki aku tak takon. Bendaraku kuwi wanita, apawaan wanita isih meteng. Lah kok dicolong, iki arep dienggo apa? Kanggone apa aku uga ora mangerteni. Sing baku aku nampa dawuh. Lamun ana murid-murid saka Murya, Heeh. bujung kelawan Roroyono kudu dicandhek. Wis sing arep nyandhek. Bener. Rambu iki. Aku